Cokoroko. Aduh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sapa meneh iki arep ngelok boyok sedilok kowe kok ya ora iso to ya. Waalaikumsalam. Napa to su iki wis bengi nak nyeleh dhuwit mbok ya sesuk ngono lho. Diapor ora geblek dhuwit areng ngutangi. Napa ngucingi pipi bar tinju apa piye? Aduh, untuk lara iki lho. Edian. Wah, parah kuwi. Kowe kudu dibedol sak ndase. Iya apa iki? Toing. Asu. Loh, sing dadi asu kan kowe, dudu aku. Oh iya lali. Wah, su kuwi koyone angel tenan kuwi nek ora dibedol sak ndase ra iso kuwi. Sik njajal tak dipoke primbon sik. Lah kuwi malah gambare catetan utang ngono kok. Oh iya, Deng. Gunakan palu betel linggis dan bodem untuk mencabut gigi. Nah, kowe arep nyabut luntu apa arep mondasi? Nah aku mengko napa-napa surat wasiatku ning isor bantal yo. Hesu, eling, utangmu akeh lho ambi aku. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk loro tang teko penyakit lunga. Sing banter nganti bedol sak ndas-ndase. Wedian, lorone nganti krasa tekan manukku. Tang bosok ra kanggo gawe. Hah. Kudu tangi sing bosok, tapi untukmu sing bosok. Aduh. Hah? Ayo ngaku, kowe sing maling pitik to. Wong edian kene untune loro malah diinterogasi darani maling pitik. Piye solusine? Gepuk nggo bodem rak wis. Aja ndek isih duwe utang karo aku. Engko sik tak jipoke sedot WC. Kayane mau bar dinggo ngatemo. Apa kuwi? Aduh, suster. Siap, Dok. Bedol. Berlama-lama kemudian. Bedol. Lek keimangan kurang to nganti nguntal sedot WC ki. Aduh, untuk loro bos. Apa mau mbutai? Yo, malah aku. Wah, aku duwe ide apik iki. Nek arep gantung kuwi kurang dhuwur, Cok. Meneng ora sak kakuan cangkem. Tarik sing banter. Aduh. Tarik sing banter. Ora sanggup aku, Cok. Kaliren aku. Kowe, tarik iki. Oh, lho kok malah minggat. Jindul malah muntal terus. Wah, motor iki aku. Oh, lah wedhus sodron kon arek alon-alon malah dijebol sak lawang-lawange. Iki wedhus, iki untu. Lah, wedhuse didonke, untuku gen ketarik. Mudeng ora. Tarik. Ayo topeng telu donke yo. Don. Colke bongko mbok wis. Dong, ayo. Piye iki? Aja-aja kowe arep diguak ngatemo su. Cangkeman. Kira-kira neng ndi yo? Aja-aja ngatemo golek kirek ganti. Mungkin ngatemo arep sunat meneh. Paling ngatemo arep ngano ngapeli rondo anyare. Napa su ngucingi pipi wae? Lah, kuwi mesti wingi dikamplengi ngatemo ning alas kuwi. Prank. Untukku wis mari. Wah, iki wis iso mangan sego pecel meneh iki. Wih. Nang ning nang oh nang ning nang ya